Ayo Sura Brata Jaya Brata takon tak padha Kula dewa madhep suraning Waradaya Magurana kono kang kinarya gawe gelare rasura gawe gelare rasura wang aduh sinuwun ngaturaken keparon tiwas sinuwun Kakang Udawa Janjur Kakang Udawa lanyo lakumu kaya barongan diluyak marang tapsomu aduh ngaturaken keparon tiwas aduh yoga paduka pun kaca negara menika mboten mimpang ing payudan titik kalenggan menika sampun mangsaipun yoganipun yang pendhapa piye eyangipun pendhita Durna menika begawan Gendra Suropati la talah jagat wengestu para manik Brahmaja Dewa Brawa jagat lajeng karsa dipun sinuwun sedaya kula pasrangan kapan tak jangkai ora minggat idya jakal juwing keparat suwira Kakang Udawa waduh ayo nyododot dodot sira leno berkali pati ora bakal tameng gigir tak tamengi dodo persasat negara Barati wadon kabeh ora wani maju kowe lan dalam jagat seraja nekar pendel merek ora patuti Gendra Suropati Dewa Prabu Gendra Prabu Baladewa mengaju saja ora minggat tak tendang tak indak tak gone juing keparat kae waduh ayo sabar ayo sabar waduh mati ayo ayo Surak Brata kaya meresatat patel kodayo ora minggat tak indak tak indang tak jauh tak juing keparat minggat bae woi minggat tanding karo Prabu Baladewa kowe satya ing mantura Prabu Balarama Baladewa aku yen krungu lekno gabung lek mripat lakon ketiban kang juing minggat indrai kapedyakan lapate aduh kowe padha ngono